Ramanikula kan sita muli. Nggih. Ramanikula sita muli, mondok tang sugian, gelar jagat nang karang rena, oli bojo biunge kula murid dewe. Kaya gue. Kaya gue. Mulane nyong takon karo ramane, Mak. Aike ngomong kayak gitu, Mak. Dene ngulet murid dewek min bisa dilomboni. Iya mana nana bapak iku menu iki ora apa-apa. Cara nang ngalem murid dhewek alhamdulillah. Ya ini itulah ya jenenge jodoh apa ngerti ya Bu ya. Ramane kula sida mule, biyunge kula karang rena. Berarti nyong termasuk. Iya ya. Iya alhamdulillah. Blasteran Cilacap Banyumas. Blasteran Cilacap Banyumas alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaji ibu ye. Alih ramanikula ramatarjo ye. Alhamdulillah. Semoga moga barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin imamil muttaqin sayyidil azhari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim a'udhu billahi minasyaitan ranjim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma amin Allahumma amin amma ba'd hadratal muhtar wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina kum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati mempelai berdua mas kula mbak kula Mbak Yoda Hayuning Prahestina sarjana pendidikan kalian Mas Dani Ade Prabowo ahli madya ingkang tansah kula hormati kula tresnani muga-muga dadi keluarga ingkang samarabah sakinah mawaddah rahmah barokah enggal-enggal pinarengan duriyah anak-anak ingkang saleh-salihah Allahumma lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiat rahimakumullah Allahumma monggo Pak Bu kula dherekaken sareng-sareng menekung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat mila itunya tumugi bincang wonten akhirat Allahumma amin ya rabbal alamin Mbak Yoda Hayuning Prahestina kali Mas Dani Ade Prabowo kita doakan dulu semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah enggal-enggal pinarengono golek kencono kang iso tata jalmu wujude putra-putri ingkang saleh-saleh. Mbak Yoda kali Mas Dani, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair sakinah mawaddah wa rahmah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله رب العالمين petungan bebojoan pirang-pirang
cara rawalo siji pesti, loro jodo, telu padu, papat pegat, lima minggat, enam tentrem, pitu ratu. Arep patibane Sri Lunggu utawa dunya, Sri Lunggu dunya Larapati, Sri Lunggu dunya Larapati. Arep patibane Sri tibane Lunggu derajat pangkat, tibane dunya sugih banda bandu. Tetep sing paling digolet dalam rumah tangga, sing golet tibane adalah urip sing ayem tentrem. Senajan tibane banda sekalipun, tapi nek uripe ora ayem, ora tentrem, ya ora dadi. Arepa tibane sing lanang ganteng, sing wadon ayu, sing lanang ganteng kaya aku banget. Kaya siapa? Aku banget. Wong wadon ayu, wong lanang ganteng jaman 2023 digawe saking gampang. Sing penting ana anak cuan, ya, anak cuan. Tuko kena esido, tuko kena blush on, tuko kena skincare, tuko kena scarlet. Walah, raine glowing, putih, ora ketang sikile polang. Cererene putih kaya sapi. Ya, raine putih sikile ireng kaya sapi, masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Arepat cara etungan Jawa Sri Lunggu dunya Larapati, Sri Lunggu dunya Larapati. Kemudian ana siji pesti, loro jodo, telu padu, papat pegat, lima minggat, enam tentrem, pitu ratu. Dan banyak sekali petungan jejodohan. Tetep ujung-ujunge wong rumah tangga, tetep sing digolet adalah sing tibane ayem tentrem. Bandane akeh, atine ora ayem kemrungsung. Ayu kaya ngapa, gantenge kaya ngapa, sing diburung ganteng ayu, tapi tibane ora ayem tentrem, ya percuma. Tapi nek atine kadung ayem, ana rejeki urung ana rejeki, atine tetep ayem. Slow ngimungge, slow santai ora usah kemrungsung. Mergane pawitane atine sing ayem. Dan ati sing ayem itu adalah resepe urip sing bahagia. Urip nang 2023 sing digolet ora warna-warna, ora neka-neka. Ya duit iya, yang ganteng iya, ya sugih iya, ya pangkat iya, tapi sing digolet adalah uripe bahagia. Teng menganti, menganti mriki nggih. Menganti wong sing bahagia sing kepriwe, Bu? Sugih duit. Jare mbae sugih duit kena nggo tuku kinang. Sugi duit senenge wong katurutan, gimana? Butuh apa-apa nyanding, sandang pangan ora kurang, awak waras sugi duit ras. Lah mikir wis ana sandang pangan, senenge wong keturutan, butuh apa-apa nyandi, bakso nyandi, soto nyandi, wedang rames nyandi. Wah iya. Sandang pangan ora kurang, awak waras sugi duit. Ora kaya sing wis-wis klambi siji kulo kulo.
dasar arang dikumbah kudu ditrimang lintin uripe wong kaya cakra manggilingan jere urip kaya cakra manggilingan. Resep wong bahagia, wong nyatane rumuse pangeran. Masyarakat menganti Mbak Yoda Mas Jani memang dicipta karo Allah ben uripe bahagia. Uripe bahagia. Anane ditukulna gedang, ditukulna gandul, ditukulna jambu, ditukulna sebarang wiyanang menganti. Orang gak sapa-sapa, gak kesenengane masyarakat meng. Go kebutuhan nih masyarakat meng ben uripe seneng urip apa bu seneng bahagia yeah. Ewon dene jenengan ora bahagia mungkin gengsine keduren gengsine kedu karena ada rumus kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Diling-iling baik. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Mangan asal mangan sega karo uya karo gesek enak kepengine sega goreng. Ya kutu gelem rekasan datang goreng sega gawe bumbu. Kepenginan. Mangan gari mangan saanane kita tekna butin gari digodokan butin. Tapi kepengin sing luwih dhuwur, dateng negethuk kudu gelem rekasa, mbebeki butin dateng neget kethuk. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Wong duwe karep ya kudu gelem menderita, tegese gelem priat, priat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ngendikane Allah. Masyarakat menganti kon ngitung-ngitung, mengkalkulator, menjumlah nikmate Allah, la tuhsuha, ora bakal mampu menghitung nikmate Gusti Allah, ngitung rezekine Gusti Allah. Cuma ana cumane. Rezeki versi Allah, rezeki versi kulun jenengan beda. Rezeki versi gula jenengan, rezeki siji mangan. Loro medang, telu giling-giling, sing intine du duit, rezeki jarene du duit. Tapi rezeki versi Allah orang mungkuwe, duit adalah rezeki, tapi rezeki tidak selalu ne. Duit adalah rezeki, tapi rezeki ora kudu. Versi ne Allah sehat rezeki, menganti orang nana lindu rezeki, menganti orang nana tsunami rezeki, menganti orang nana luki vaksi lemai meledak rezeki, menganti ayam tentrem rezeki, arep sholat dari sholat rezeki. Beda nek nang negara kana-kana sembayang orang nyaman mergane konflik negara, perang antar bangsa, perang antar negara, sembayang bu orang apa-apa sembayang berekasa, mangkat ngaji rekasa, bom di mana-mana dar-der. Beda karo menganti, mangkat ngaji kari mangkat, sholat kari sholat, mejiti aman, saking aman dina-dina kosong saking apane saking amane dina-dina tinggalnya sembahyang subuh jamaah lembut taro laler. Ya, tapi alhamdulillah inilah menganti nyaman, aman, damai, terkendali. Coba nang negara kana-kana nun sewu, dulur kita sing nang kana-kana negara konflik, sembayang orang nyaman, mangkat ngaji orang nyaman, apa mending sembayang kumpul karo kanca batir, wo ditodong orang pistol, bali borak, bocah cilik jadi korban sing orang ngerti apa, apa jenengan dileng nang video nih kan, TikTok nih kan melasi, dulur-dulur kita sing nang kana-kana, gitu nggih. Beda karo menganti nyaman rezeki saking Gusti. Allahumma mulane
pandangan Allah dengan pandangan kita beda, rezeki beda, rezeki cara kita ya duit, rezeki cara kita duit, madang, medang, udud. Rezeki versi Allah, mripat sehat, rezeki kuping sehat, rezeki samparan kan nggo mlaku, rezeki nyatane di duit yang tuku pangan, pisane mangan enak mergane ilate ana rasane, ya Bu ya. Coba nek ilat langgar rasane kaya wong mriyang, apapun pahit lho. Sing maringi rezeki ilat ana rasane sapa Gusti Allah. Samparan ora kenang asam murat, samparan ora kenang ini itu, rezeki sujud dari donglak dongluk donglak dongluk ya. Rezeki jangkang jengking plodang pleding, samparane sian gung ibadah, sangung ibadah mang makam Medina. Rezeki luar bi. Wa in ta'uddu ni'matallahi, masyarakat menganti menghitung nikmati Allah, la tuhsu, ora bakal mampu ngitung apa nikmate Gusti Allah. Innallaha laghafurur rahim, Gusti Allah Maha Penyayang lan ulas asih Maha Pangapura karo masyarakat mengan. Allahumma anane kewan lintang segara, anane wit-witan go sapa, orang go sapa-sapa, go menungsa sing urip nang alam dunya, warga mengan gandul ditukulna orang go sapa-sapa, jere ben ngisinge lancar mangan gandul. Kedang ditukul-tukulna, digoreng, digawe apa, mata roda dan sebagainya. Nggo sapa, saking Allah kanggo masyarakat mengan, orang nggo sapa-sapa. Mula nenek ana wong ngaku-ngaku melarat, nyong ora percaya. Ora apa? Ora percaya sekabehing makhluk nang alam dunya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Allah. Kurang apa-apa kopine teka. Rezeki nggih. Teh teka. Rezeki barkes. Hati-hati. Yes. Nyong anu ngingi lari es. Mbok manis ya? Mbok terlalu manis sih. Mbok tenang diabet apa ora luput nza. Ya Bu ya. Niki rezeki tapi kula matur angger nang menganti ana wong ngaku-ngaku melarat. Apa ngabu? Mboten nonton, tapi ning ana BLT padha ngaku melarat. Ya Bu ya. Diomong melarat orang gelem. Tapi ini kena BLT ngaku derek nyong melarat. Ya Bu ya. Nggih. Mulane ngerana wong ngomong mas nyong melarat, jelas wong gue ora mudeng, ora apa? Anggeranang wong ngaku lu ya. Nek melarat menanan ndak ada. Bagi saya tidak ada orang melarat, tapi dicatat rezeki nek karo Gusti Allah. Cuma dia mengira singarane rezeki jere kemelaratan gara-gara rezeki duit. Urusane perkara duit. Dia punya mripat-mripat sehat, kuping-kuping sehat, telinga-telinga sehat, untune ya atos. Nggo nyokot watu-watune pecah. Ora ketan barang tua nyokot apa untune copot. Lah, wis biasa lah ya, wis biasa tegese umur. Tapi nek ana wong nyong melarat mas, jelas wong kuwe tek jamin ora tau nglakoni sembahyang duha. Ora tau nglakoni sembahyang duha. Soale apa? Ora nang dunya iki lan wong melarat kabeh dicatat rezekine karo Gusti Allah. Bedane ana usahane karo dongane apa ora. Rezeki kuwi ana papat, Bu. Ana pirah? Papat. Eling-eling. Siji, rezeki makhluk. Semua sinang alam dunia asal monine makhluke Allah, ana rezekine dewek-dewek. Aja mening menungsa duwe akal
laler duwe rezeki cecek cecek kae manggon nang cicak cicak di dinding diam diam merayap datang seekor muhab lalu ditangkap. Baik anak-anak, kayak guru paud ora masalah TK setek cecek cecek paud karo TK ya cecek cecek kaya hewan ora bisa mabur tapi kersane Allah panganane duwe lar kabeh duwe sayap kabeh mabur kabeh cecek kan ora teng mabur tapi panganane sing pada duwe sayap kabeh nek ora jatah rezeki karo Allah cecek ora bisa mang lagi cecek be dibuka perkara ilmu nyatane mangan kabeh ora ana cecek busung lapar. Ular gendron nang jero wit turi dibuka gemoy-gemoy dibuka semok-semok montok-montok padahal ular gendron nang jero wit turi ora tau kenang serengenge ora tau kenang banyu udan tapi nyatane dibuka lemu dijata rezeki apa ora karo pangeran dijata rezeki wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala allahi rizquha Allah ora nana salah siji bae makhluk nang alam dunya kecuali makhluk niku dijata rezeki karo Gusti Allah. Allah ini namanya rezeki makhluk contoh ramatario misal apa ya pelem wis pelem kayak mumpung anak pelem pelem kayak pelem pelem apa yang paling manis pelem buah dia pelem pelem gitu mangga lagi musim pelem ya contoh ramatario kepengin butuh pelem buah pelem tok pelem ramatario kepengin pelem pelem kan simbolnya rezeki rezeki saking Gusti nyong kepengin pelem ramane kepengin pelem kepriwe carane mung jagong tok grok nang isor wit pelem ngenteni tiba mbu kapan tetep tiba ora ketang luwiane codot tapi ya tetep tiba mbu kap tapi tetep di ini rezeki dasar ini yang namanya rezeki dasar tapi nek pengin cepet mandan ake olie nomor 2 naik derajat rezeki nomor 2 namanya rezeki ikhtiaron kerja ya mangan ora kerja ya mangan dijatah karo Gusti Allah mung bedane embu kapan tapi tetep ana bedane embu pada pek ora ngenteni pelem tiba ya embu kapan tetep tiba ora ketang lewene codot ora ketang wis bosok ora ketang ini itu tapi tetep kejata pelem saking Gusti wis genah wis ampal genah pengin mandan cepet luwi akeh luwi menikmati jangan lupa rezeki pangkat nomor 2 munggah derajate rezeki ikhtiaron rezeki teka mergane diusahani diserangani nganggo genter nganggo bila nganggo pring atau menek atau durag-durag anak usahani sing nomor 3 rezeki karena bersyukur rezeki karena bersyukur la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid sapa syukur tambah nikmate sapa kufur dan jam karo bendune Gusti Allah sing nomor 4 ki sing digolet kula jenengan rezeki karena bertakwa rezeki nang kono tidak hanya uang-uang dan uang delalah syukure gede karo Allah bonuse akeh awak sehat anak manut bojo nglesak ora pecicilan ora pecicilan anak manut delalah apa-apane kecukupan secara logika ora ketemu tapi nyatane anake mentas kabeh contoh dina-dina rezeki mung 50.000 logika tapi dengan 50.000 kok bisa nggo nyekolah na bocah ora masuk tanpa pitulungane pangeran ora bakal mam ora bakal mam angger bupati sih oke DPR oke duit tang-tang crat-crat duit miliaran sing rezeki dina-dina 50.000 tapi nyatane apa kersane Allah kersane Gusti Allah bojone ya mangan, anake ya mangan, sekolah kabeh, mentas kabeh. Duit 50.000 dinandine nggo nyekolah na bocah, nggo bojone mangan kangkung ora ketang brungun godhong bolet.
mangan semak ngane, tapi anake sekolah kabe, anake mentas kabe, anake dadi wong kabe lan sing dadi cempe. Anake sekolah kabe. Tanpa pitulune Allah ora bakal mam niki rezeki-rezeki karena bertakwa. Allahumma amin. Wa may yattaqillaha yaj'alhu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Rezeki Allah yang tidak diduga duga. Mulane bahagia sing sejati ora perkara bandake. Iya bahagia bojone ayu, bahagia iya, tapi kan sing sejati kuwi resepe loro. Bahagia sing temenanan resepe loro. Siji duwe ati sing ayem, nomor dua disenengi karo Gusti Allah. Cek loro ki mbok modele kaya ngapa tetep uripe bahagia. Iya. Siji duwe ati ayem, sugia bojo ayua ora ayem. Nek ati nek ora ayem, dileng wong sing luwih ayu, nyong pengen gak. Ngongso bae kok. Ya Bu ya, mergane atine ora ayem. Banda akeha tapi atine ora ayem, iri drengki, mulane ireng iri drengki mboten. Mergane atine ora ayem, tanggane tuku apa-apa melu kemrungsu. Karena sing tuku kene sing mikir. Kene sing tuku karena sing mikir. Kene sing menikmati karena sing mriyang. Ning yo ya. Nggih, tanggane tuku kijam, tangi turu kejam. Tanggane tuku pengeluk. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku pacero atine panas jebet. Suki tapi atine ora ayem, cemburuan isine iri drengki karena atine ora ayem. Beten nek ora duwe lah tapi atine ayem. Bu, tanggane rika tuku mobil, alhamdulillah kenging sukepungan ya. Yeah. Pikirane logika bae. Atine ayem. Orang duwe kepentingan apa? Apa biasa saja ke wong ayem kaya niku ora duwe elah, tapi atine ayem. Ya husnuzon ora suu. Yuk, tangane rek tuku mobil. Apa sih mobilnya? Avanza. Alhamdulillah. Ngesuk nyong kondangan rombongan melu mangkat. Nunut. Kaya ge bae. Tangane tuku apa kijang. Alhamdulillah melu numpak kijang. Kaya gue. Kaya gue. Tangane nyong tuku ambulan. Ya ya moga-moga ana manfaat e bae. Ana manfaat e alhamdulillah. Ora duwe elah, ora kaya-kaya lah. Ora butuh kaya kae, butuhku sabar lan nyambut gawe. Ora butuh sing werna, werna atine sing ayem. Mulane kunci bagian loro, siji duwe ati sing ayem. Ora ketunggul ngurusi uripe wong liya. Kaya iya sing nomor loro bu apa mau disenengi karo Gusti lah bisa nih disenengi karo Allah kene kepriwe bu carane mbak yoda mas jani carane adalah goleta ridane Allah lantaran ridane wong tua mumpung surip nang alam dunya ya ayu kepriwe carane mulak-mulak selagine surip nang alam dunya. Allahumma amin. Wong tuwa sore pripun mas, ibune senenge apa gawakna? Seneng apa ibune mie ayam? Ya. Tuku kena karo grobage. Ya grobage tok iku ya. Senenge apa wong tuwa diseneng mumpung selagi urip nang alam dunya. Wong tuwa wis mati pripun pakulin? Carane adalah jujuki mie ayam. Wujude tonga landesane robbana ghfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Dong anggo wong tuwa mulane wong tuwa bojok-bojok na bocah men bocah pada manak sing akeh. Pada apa Bu? Manak sing akeh mencetak waladin salihin yad'ula anak-anak sing saleh saliha ana matine wong tuwa benjang anak-anak pada kelingan wong tua gelem dongak-dongak na wong tuwa.
wong tua mati sing dongang nasapan niku kudu bocah-bocah e kudu anak-anak. Lah nyong kan tanggane akeh ya tanggane dongak toli nek diundang. Ora diundang ya ora ndonga. Kadang kala bendongane pilih-pilih, anger inggunge gedhe seru banget toli ndonga. Sapa sing dina-dina gelem fatah yang gowong tua bersolate rutin gowong tua nek ora bocah-bocah mulane wong tua maju tua kepengine apa selek kepengin momong mantu ngemban putu ngemban apa? Putu ngemban putu anak-anak sing soleh soleha mergane bocah gue obat bocah gue obat. Anak gue obat tapi bisa jadi fitnah nek ora mambundi dikaro bocah bocah Allahumma lungi nomor dua disenengi karo Gusti Allah. Anane wong tua sida ayo golet ridane wong tua maring kuburane wong tua pira nek cara menganti maring kuburan ziarah ping pira setahun pindho mboten tiap minggu Kamis wis saben dina hari Kamis saben dina Jumat Allahumma amin jenengan wong nyatane Mas Dani Kalimba Yoda umpamane ngala barokah wali sanga duadoh Sunan Kalijaga Kang Nebae 6 jam Sunan Cirebon Gunung Jati Kang Nebae 5 jam adoe kaya kae Mekah Medina malah 9 jam pesawat sih Mekah Medina adoh diparani maring Mekah Medina sing apa ziarah tilik Jabal Rahmah tilik Ka'bah tilik fawalli wajhaka sadral masjidil haram inna awwala baiti wudi'an linnazil alladzi bi Baqqata mubarakah Ka'bah sing diberkahi karo Gusti Allah tapi Mas Dani Mbak Yoda adu-adu maring Sunan Kalijaga maring Mesir kan adu-adu maring Babilonia kan adu-adu maring Bayat kan adu-adu jenengan jaran yang ala barokah wali songo tapi masyarakat menganti adu-adu ziarah wali sangar rong bis telung bis patang bis sangune lonrong karo tahu maringan adu-adu diparani maringan adu-adu jutaan sangune mangkate ya jutaan adu-adu diparani larang regane jaran yang ala barokah tapi kula matur Mas Dani Mbak Yoda jenengan ajar par barokah Sunan Kalijaga ajar par barokah Sunan Ngampel Surabaya apabila ketungkul sibuk adu-adu wali sangat diparani tapi kuburane wong tuane dhewek ora tau diziarahi ora tau diziarahi kenang apa kita ziarah wali songo paling utama adalah wong tuane dhewek ngalap barokah wali sing nang omah wujude wong tua sak kloron ken napa birul iya cara mbae birul walidain bagus e wong tua sakloron mergane niku perintah saking Gusti Allah saking Qur'an Allahumma amin mila urip sing ayem sing bagian aloro siji atine ayem ora gampang didik tenang tangga teparo nomor loro ne disenengi karo Gusti Allah nembe insyaallah niki bagia sing sejati wonten ing menganti Allahumma amin luar biasa cara lagu nih Mbak Yoda sing kepengin ikan karepe apa baiti janati anak soleh sing kata sing berkah ngibung ya gawe anak lanang apa wadon kira-kira ya lanang wadon gawe anak Kula kan bojo napa Mbah? Taro sapa? Sedono. Arba'un min sya'adatil mar'i. Resep ben tambah keluarga bahagia ada empat hal yang perlu diperhat, yang perlu diperhat. Tiga. Kula ngaji wong urung dadi peng. Anten. Mulane ngaji karo wong sing wis tau dadi peng. Nganten. Satu sinau ya ya. Sinau men tambah pinter. Iya. Nomor siji resep kula number 1. Mbak ngerti number 1. Number 1 nomor 1 Yumaryati. Nomor siji ya Nini Tarwan ngrungokna. Nomor pira? Kacik. Ora ana Tarwan. Tarwiyah.
Oh Yati Octavia. Oh. Sing nomor siji. Nomor pira? Resep keluarga bahagia apabila komponen-komponennya ada. Jadi orang sembah cara wong gawe umah kan ana komponen-komponene. Nggih. Sakane kepriwe, cor-corane kepriwe, semene sepira, splite sepira. Split? Split. Split sayangku, split. Split. Kiye sepundana split ana ora ya. Watu-watu nih ya. Iya. Ya Bu ya. Nomor satu adalah karena bebojoan adalah seperti rumah. Nomor siji adalah komponennya adalah antaguna zaujatuhu sholihatan. Seorang laki-laki suami apa Bu? Suami. Kon duwe bojo sing sholihah. Sing lanang sholih, sing wadon sholihah. Mereka niki minangka pabrik, minangka apa? Pabrik. Pabrik. Nek Quran menggambarkan lebih horor maning. Horor e kepriwe? Yang namanya bojo apa Bu? Bojo. Nisaukum harsul lakum. Wong wadon kuwe bojo kuwe kaya sawah. Sawah ben ditanduri panene akeh, temungkul parine bagus aos, kan kudu ana banyune. Pupuke banyune, pupuk kang tapi nek banyu langka yo ora dadi yu. Nomor siji adalah banyune kudu akeh. Jadi sing arane sawah jangan di garing, kudu selalu plus. Mulane cara bojo aja nganti garing kudu selalu dicekeli. Angger kenang banyu kan adem ya Bu ya. Adem ya piye. Ora kipas kipas. Ya Bu ya. Nomor siji adalah bojo sing saleh utawane salehah. Mergane itu adalah pabrik. Cara wong arep gawe produk asalkan pabrike disit berlisensi apa tidak, kemudian teruji klinis apa tidak, higienis apa tidak, apik apa ora, nembe mengko hasile. Nomor 2 hasile setelah pabrike apik, bojo sing saleh salehah. Nomor 2 adalah hasile wujude auladuhu abroron, wujude anak hasile pabrike, hasile anak sing saleh salehah. Sing nomor 3 ayyakuna hulatouhu ma'asolihin. Sawise duwe bojo salihah utawane saleh, anake saleh salihah, mergane anak ora tukang wong tua. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Bocar modele cicakane kaya ngapa ora tukang pabrike, ora tukang asal mula bukane, ora ado sapa sing nandur win winih. Ngenapa nggih? Anake kampret wong tuane kalong, anake nyopet wong tuane kalong. Ora ado maksudnya ora ado kang berlaku nih wong tu. Wah. Kaya ngapa wong tuane yang ku anake mandan tiru ora ad ora ad. Ada. Sing nomor 3 perkumpulane, kembulane, kanca batire, gaule. Ayyakuna hulatouhu ma'asolihin. Perkumpulane, dolane, bergaule karo wong sing saleh salehah. Kembul karo bakul minyak wangi ya ketularan mambu wangi. Kembul karo bakul duren ya ketularan mambu duren. Allahumma amin. Kembul karo wong sing seneng Quran ya ketularan barokah al Quran. Jadi seneng ketularan mereka nih wong gue apa lan sapa kembul lane. Seneng dolan karo wong pasang kipik lutuk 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 nang wayangan kipikan bisa ya tetep gede cilik ya bisa dolanan gede. Seneng karo kembul karo wong judi ya seneng dolanan gede. Mergane wong kowe sapa kembu lane, sapa batir do lane. Mulane kelingan nadane peluk mas nggih wis 6 ya. Molimo iku larangan agomo, uko dadi larangan negoro. Sing kirono mergo kabeh iku dosa, sing akhire dadene urip sengsara. D
Debian nganti tekan saiki ora ana wong sugih mergo judi lamun sira kepengin sugih bandha saben dina kudu sregep makaryo Allahumma amin wong maksiat besuke bakal dilaknat kowe-kowe merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak undi ayo tadi ngaren tindak wae padha apal ibu ya dewe kan ora wedi timbang kula kelem rasane ninine semaur keleresan mas belanjane akeh rada kabotan yen burun tekan tapil niki belanjane apa mbak yu badhe terus terus dalang ya radoh bisa jadi suluk pinter suluk kembulane karo kene ya gede cilik ya dadi ngerti perkara aga gede cilik ke adoh perek ke ngene mengki mergane sapa karo kembu lane kembul karo kaki dalang pinter suluk biasa sih ngerti kaki dalang neging dalang karo karo ruhoro walah kerne Bayu mas
asas musus lisus mawalekan hel tumulano jajar bumi polo ohong madep margi mardi madar bubingar diningrat mergane sering deleng kaki dalang suluk ngrungokna dadi bisa mergane apa sapa kembu lane biasa ngrungokna wong nyawara buta bisa suara buta kula rene ora bisa suara buta oh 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 ora oh. Bisa kula pelajari kaget mergane sering ngringok ngringok kembulane sapa kembu lane biasa karo kembul karo wong seneng adan gede cilik dadi pinter cengkok adan adan yang cara mengantikan halus banget saking halusnya ngantek ora krungu nang kuping iya Allahu akbar Allahu akbar sampai ayyallahu dan cara sugian kono kidul sugian angger cara maos wetane titik kuwi luwi alus maning ayyala salat arang rena kidul kali iya lha nek mengantik alus apa singatan bujang sewidak tahun iya kelihatan adanya pisan batuk pindu ayo mau salam jadi adan anak imbuannya batuk oke kenang apa Mas Dhani Mbak Yoda kondang punya momongan anak kemgo nyeneng na kanjeng nyeneng na kanjeng nabi kanjeng nabi seneng umat akeh gara-gara pernikahan beranak pinak duwe bocan duwe anak duwe putu buyut akeh banget jeng nabi seneng mergane umat mengko pirang ketimbang umat nabi Adam mung keluargane tok nabi Nuh mung pirang wong tok nabi ini itu mung pirang tok tapi nabi Muhammad luar biasa dari zaman nabi Muhammad sampai sekarang kabeh dadi umat kanjeng nabi jeng nabi besok bangga umat terbanyak sing selamat nambah agama Islam nomor 3 kumpulan nekoro wong sing saleh so liahulato uhu ma'as solihin sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi maksudnya kepriwe nek bisa ora ya ora apa-apa nek bisa golek ta rezeki nang negarane dhewek syukur-syukur nang kabupatene dhewek syukur-syukur maning nang desane kampunge dhewek maksudnya apa rezeki sepira-sepira lah mbu ora tapi bareng digawang omah ketemu bocah ketemu bojo ketemu keluarga gini apa nggih kayang apa dokan keluarga rasane melang kayak nang omah kayak nang kana mangan apa ora madang apa ora kayak bocah melang nyong wis tau soalnya ditinggal nyong biunge nang Indosiar ya sebulan iya biunge melake bocah mangan apa ora nang kana bocah ditangis gara-gara mangan apa ora ya gue lagi sing sebulan BKYK apa maning sing tahun-tahun mulane luar biasa inilah tetep kaya ngapa rezeki nang Korea gede iya rezeki nang Taiwan gede iya betul leres ngibu nggih iya tapi tetep ado nganangan dilakoni tetep ujung-ujung nggo nyeneng nak anak bojo nyeneng nak keluarga maksudnya nang kono umpamane lah tapi genanangkan orang anak apa-apa maksudnya nyong maring Korea alhamdulillah sing penting kecekel agamane aja sembarangan sing penting imane kuat
muga-muga berkah bejak bali ngomah sing waras selamat bandane sing kumpul sing apa sing kumpul secara nih geming hati hati bali malah yo aduh lah malah curhat nini nih ada cembluk wadah ya weteng cembluk wadah bocah nggih sing hati-hati lah sing sing penting urip sing hati-hati masyaallah sing penting urip ayem tentrem mulia niki muga-muga Mas Dani Mbak Yoda kita doakan dulu semoga berkah masyarakat menganti Allahumma amin sing sami rawuh niki Mas Dani Mbak Yoda Mbah Taryo ramaning gula niki kancane ramaning gula tidak muli kayak ni ramani gula kan tidak muli ramani gula tidak muli mondok tang sugian gelar jagat nang karang rena oli bojo biunge gula murid dewa kayak gue mulane nyong takon karo ramane mak kayak ngono kayak mak dene ngulet murid dewa min bisa dilomboni iya mana nama bapak itu menu iki lah bapak cara ngeleng murid dewek alhamdulillah ya ini itulah ya jenenge jodoh siapa ngerti ya bu ya ramane kula sita mule biunge kula karang rena berarti nyong termasuk iya ya iya alhamdulillah blasteran Cilaca Banyumas blasteran Cilaca Banyumas alhamdulillah semoga-moga masyarakat menganti sing guyub rukun ayem tentrem amin rezeki ini dicepak-cepak nak amin derajatnya diunggah-unggah nak mulia dunia akhirat amin Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng donga nggih, nggih. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Suratul Mustaqim, Suratul Ladzina An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga bejo dunya akhirat nggih, Bung. Amin. Mulya dunya akhirat, selamat dunya akhirat. Allahumma, Allahumma, Allahumma shalli 'ala Muhammad. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Wallahu lima fiqhi la khami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.